Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh. Mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Kak. Nggih, kula tesih kemutan lho le ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek pedhok wong ayu ki ra cetha, Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arek kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Oh, Ketoke ora e. Heh, Ora. nek rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Saiki beres lah sak kuwatir. Nggih Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nggon aku wingi yo nakokke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi. Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Aku dadak nang nggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Ah iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Gak ngendi. Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki praga. Nggih. Nika ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lah. Oleh ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecar-mlecar to? Sagu. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sagu. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa neh tak kok kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Iki lho ana napa lho, iki lho. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Ana gentone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah omongan kok ra iso madepan. Kaya semrepet. Lah ngapa? Duh. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Ning tenang Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Ya ya rak nek nang panggung ngene iki nasa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir yo aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Ya duwe ning ngompong ngono. Nek randu iki rak blas.
Ya duwe sithik. Sithik. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune dodolan nandi? Untune. Iki wingi turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke nang cangkemku. Dadi rompal ngono. Ayo ge diwiwiti. Gentho sing sangar. Oh ya. Sing galak. Diwiwiti. Si cempluk saka pasar, gentho wis ning dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoke pasar ngendi Oh, kok. lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah, urung-urung korban ding ya. Oh. Ya. Turuk. Aku ya. Ngopo sik? Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbok minggir ra karep liwat lho. Tuk. Iya. Ya jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yu jemblok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentho. Lah omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa. Heeh. Tak cek sik. Arep nandi? Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ngendi kowe saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kok iki nyegat cempluk ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Atene engko terus. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ra krasa? Ora. Nek ra krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ra krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye. Mbok kowe minggir ta aku tak liwat wis lak dinteni Minggir, simbok yo. lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki Ya. Rene blok ngono. Rene lho. oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Nil. Salah mburi, tangane salah mburi. Iso rene ra? Ora. Tutup kelire. Arep ngopo? Ra gelem rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambak dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Blok. Ngapa? Blok. Hei. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Lah mbok kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep nganu aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet.
kene ngerti nek rasane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok gento. Tok. Tok. Tenan. Pi, tresno aku iki. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikentang magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lha ora? Ora. Ngaliyo ta karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning kowe kudu karo aku. Ah, kudu betul. Ayo nek aku Apik. mah Ayo to. aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cengeng. Iya, iya. Kuwi ngono ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Ayune tumpuk undung. Piye glemeran? Mah. Dasar ayu. Langkung. Iso iso nabora to. Sik Hei, Iki aku suaramu pelok. lah mbok yo dipeloke. Ra yo gampang gamelan bangane ngrubah cangkem. Bener. Ayo to. Iya. Sandalmu kok kur siji. lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Ayune. Hei, suara gento iki sing kasar ora. Ayune. Gento kok ponakane Roma Irama. Ayune tumpuk undung. Dasar ayu. Lengkung langkung. I love you my darling. Hediah. Piye? Ana ngono kuwi to mbok entangane iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripate nek sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik kok. Mripat kocak nek gogrok. Hah? Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gentro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing halus. Ora diajen. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun man peke sun ben pinjok. Ayo wong ayu sun pondro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kowe yo. Mah kaget dhewe, Pak. Edian lawi. Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. Luwih becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne gentok ya isih urip. Bapakne gento isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsat. Suro bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. Nek tak delok Pasuryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya.
Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramenggala. Wis ana Mas saiki. Oh. Saiki udah dicekel produser-produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai, Hai. kowe mripatmu Jambi, sapa? Hah? India. Rambut Jabi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Kok apa piye? Bener. Sarukan kok kaya Wis apik gentro wae. Aku gentro apik. Ah ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Ah, kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya. Ya. Iki Aku terus kan piye lho iki nek ketoprak tenan, penontonnya nesu lho pisan. Ah gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Ah manut to, Mas. Gentro iki ra iso meneng. Wo gelem ra Mbak Ayu? Gula ku meksa tenan, tarik tenan. Dian kok kowe. Ora mau. Ayo. Wis ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kesekele. Ora apa, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumbak. Mah nendang Pak Wondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruki iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Lah iki padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frene. karo jenengan. Iya. Trah, Terus apa? gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh, Gelem. enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Gitu. Rupane kaya tukang pijete kono. Kayak aku. Ning membo-membo. Gitu Mas. Arep terkenal iki kudu ngono. Iya. Tin. Sopo? Pluk, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya kalau mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budhek mah penak. Lah kok Ora krungu nang. arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus trunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Oh sik. Kok masa arep dijongkongke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Ngapa? Awake dakon wae ya. Aku ora Kaya jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumintene si Orisa. Wah, apik wis. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tibana banget. Aku ra mangan pulute kena nongkone. Kualik no. Kuale. Yo, Ya piye? Wis aku tak liwat gentong ngono. wis aku tak liwat gendong aku ndak dadi kandhani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh, kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lho kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Aku tak ngalih tak. Woi. Ora lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga, aku lunga
dhisik. Lah edian. Wong kok ditresnani ora kena. Kono wae. Ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak kuwi. Alusan kowe sing alusan. Yo. Tok. Ayo, matu, ayo. Sik.